budaya. Ada Jawa, Sumatera sampai Papua, semuanya ada di sini. Hidup rukun damai berseri-seri. Ayo yo, umat agamanya. Ada Islam, ada Kristen, Hindu, Buddha, semuanya ada di sini. Bersatu di Bhinneka Tunggal Ika. Indonesia negara kita tercinta, kita semua wajib menjaganya. Jangan sampai kita terpecah belah oleh pihak lainnya. Pancasila negara kita cinta, dekat UUD tempat dimana. Jangan sampai kita diadu domba oleh bangsa lainnya. Manis gula-gula, begitu juga negeri kita tercinta. Banyak suku dan budaya. Ada Jawa, Sumatera sampai Papua, semuanya ada di sini. Hidup rukun damai berseri-seri. Ragam umat agamanya. Ada Islam, ada Kristen, Hindu, Buddha, semuanya ada di sini. Bersatu di Bhinneka Tunggal Ika. Indonesia negara kita tercinta, kita semua wajib menjaganya. Jangan sampai kita terpecah belah oleh pihak lainnya. Pancasila negara tempat dimana. Jangan sampai kita diadu domba oleh bangsa lainnya. Jangan sampai kita diadu domba oleh bangsa lainnya. Kus, iki mau lagu apa iki? Iki lagu manisnya Indonesia. Yo maklum aku durung lahir iki ya lagune. Heeh. Yo Kridot Turangga. Masuk yo. Oh, malah mentah-mentah iki ya Gus ya. Malah dawan. Oh, tuh askene gerok-gerok malah urung siap ya.
Iya. Cuk. Kedok rokok iya. Wah. Iya. Surah. Ya. Oi!
rumahnya. Saya cari manis kembang melati melati suka anak manis mana rumahnya. Setia hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti bila tua. Kita itu dan kita tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga.
sedang menari, saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, buat hati menjadi riang. Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, buat hati menjadi riang. Waduh, waduh, waduh. Puas. Ayo, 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 ayo. Siap. Wah. Puas. Semangat, semangat. Semangat, cok. Puas. Semangat kau, semangat Gus, semangat, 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 semangat. Ayo, iki semangat men dijopne. Woi, woi. Waduh, waduh. Woi. Bos. Woi. Iya. Was. Jaran ora sida. Rino Turanggo. Iya. Wes, yo. Jadilan Indonesia, Gus. Asik. Yo yo yo. Yo yo yo. Wah. Ngajak gesek. Ngajak perang, perang, perang. Yo. Iya ya. Wah iya. Yang penting gayeng ya Mas Tukul. Iya, siap. Semangat. Yo. Waduh, wah. Yo. Bos. Lagunya apa sih? Ikat rampak samyosa prajurit kang agasan
Oi. Maju maju maju. Woi. Yo. Wah. Oh. Wah. Oh. Wah. Curit kang agasa sing preto manjane yo wah ya yo Rampak samyosa purna prajurit kang agarsa anyar Gus anyar yo wah iya was woi waduh iya woi yo
ajeng. Wes. Ajeng kok saiki lemune yang ngene iki piye ya? Wah iki ajeng tenan modho iki ya. Oh, lale. Wes. Ya. Wah. Bojone tanggane. Aduh siapa kuwi? Ayo lo. Wiwit biyen mendem rasa jeneng dodo. Nanging aku arep sampean karo sapa? Urung mung tansah wisian. Arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandang asmara Ana omah rasane wis ora rasa arep atiku kudu pengen dolan mung pengen ketemu marang sliramu sayangku takyan mung sedelo heri dadi lakon enak Mas Heri. Mas Heri
melati. Kesandung apa mas? Kesandung bojone tangga. Aduh Sakit ya tuh. jangan Gusti dalam deh tangga itu. Gusti Arjuna Wis suwe nandang rasa jroning dada. Angger aku arep sambat karo sapa. Saklipika arep mangan ratuyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Ono kok rasane ora hatiku kudu kepengen dolan pengen ketemu marang sliramu sayangku nadyan mung sedelo ati dadi lego lego ya Mas Eri La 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 la. Oh, oh, oh. Gereja Tuangga. Kalak saga, saga. Saga, saga. Kembang melati tuwuh gunung lawu. Hati ayam yen lagi nyawa semu. Kaya apa bungan rasa ning hatiku bisa ketemu. Tunggu jejer sliramu ya ampun kowe sing ono sajroning ati tresnaku iki luwih tulus sing ati Iya sing ono sajroning jroning ati. tresnaku iki luwih tulus sing ati. Mas Gusti, niki wau enten kesupen. Dados niku wau enten sponsor saking Rumah Pemotongan Ayam Tukul Jaya. Onse rumah terus- pemotongan ayam Tukul Jaya iki wayahe Nggih. bodoh oke sing butuhke. Nggih. Jangan Betul. lupa mampir ke RPA Tukul Jaya. RPA Terus Tukul Jaya. ingkang sedaya warga masyarakat butuh blunggangan ingkang badhe ngersake ayam segar. Oh, siap. Saged pinarak wonten ing dalemipun Pak Tukul. Oh, siap. Ngoten Dalemipun niku. panjenengan. Lah kok ngoten. Bapak Tukul kok ya. Nggih. Kali Mas Dukul. eh Iki wayahe dipotong. Wis lemu. karo iki sik tuwa ki ya ora gur gerong. Oh. Aku njaluk lagu Wah, lagu karo jenengan. sing paling anyar yo. Sing nyanyi kudu jenengan. Oh. Aku pokoknya lagu sing nek ora anyar aku ora seneng. Sing nyanyi kudu Mas Ijum. Terbaru. Nggih. Oh, baru Niku. ngapalke ya, Gus ya. Sing nyanyi kudu Mas Ijum, kula nyuwun kena godo. Waduh, Asik. aku kok ora kenal ya. Kena Iki godo nggih. lagune manut aku ae ya. Nggih. Ya, manut Pokoke aku. Kasmarane Rabies ya. Ya, wis masuk. Mas Gus, kula nyuwun
nyuwun lagu Kena Godhong. Oh, Kena Godhong Mas Gus. Niki kula kintunaken kagem bojo kula sik kula sayangi. Weh, Waduh. tenanan lho. Lah napa garwane jenengan kena godhol lak mboten to? Iki poso lho. Ora kena ngamus. Napa Mas Tukul sing kenging godho? Mboten to. Jenengan ki wong lanang ki bojo kula sing paling kula sayangi. Siap. Pak Tukul tetep setia. Pokoknya nek nang omah paling ngayu dhewe. Oh, nek dalan yo urung Pak Tukul ki karuan. setia. Prinsipnya wong lanang ra oleh selingkuh. Ora oleh selingkuh. Jajane satu api-api. Sing penting ora konangan. Ayo. Ya, monggo. Pak Jum konangan ora Pak Jum? Ora, Ora. aku wis nganggo pecis anyar aku. Iya. Ngono ta. Oh, aku wis dikandani Pak Lurah kok. Pripun? Kon sing apik-apik ngono. nggih. Pengen neko-neko. Iki ngono kan Krido Turangga ki ya tuntunan dan tontonan ki mau lho. Gus. Ngene-ngene penyanyine lulusan pondok kabeh. Weh, pondok nowono lelo. Pondok bersalin. Bersalin. Bersalin ya. Yo. Kena Godhong. Iki aku ning ngene iki dadi Pak Mudin. Nggih. Mengestoni ndongane aku. Nggih, monggo Pak, monggo. Ayo yo mbokku yo. Yo. Nalikane dek jaman semono siramu sepiolan tuhu anane mung tersangane sasat ora nate cipta Mula aku tansah ati dadi Kudu tresnaku kinawa mati ora ana lintang kang ora liya konsep promo asole promo konderna ya ora liya nang godhong sing tetegus. Pokoknya nek ming godhong iki sak dalan-dalan, Gus. Bener. Kowe sing tetek ya. Sing kaya aku, ora kena miyar-miyur. Ya. Tetek Masa? kowe. Sak jose. Ah masak. Monggo Mas Gusti. siramu pamit tugas saya era ayu sesami gonku muci karya
kapan anggonmu bali Pepet bodo. Pokoknya Kus, aku meling karo kowe. Aja nganti kena godho. Aman. Nek dalan ki, nek dalan ki gawat ya. Setia ya gini. Tadi yang minta sikap siapa? Ketok iki yo Mbak Yune iki yo penyanyi iki. Iya, Jan. Sing endi ka? Ya. Nyanyi dhewe. Ya. Mau ora ngejak Mbak Yune. Iya. Ya, oke. Katur. Matur nuwun. Weh. Iya. Matur nuwun sanget jan rezeki anak yatim. Oh, Oke. iya. Oke, siap. Oh. Stiko dawuh. Aku garwane Kanjeng sakniki ibu. Saiki Oke. bebune, Heeh, Lah, kok malah Kus. nom Iki nek ibune? kaya aku ki pancen cah yatim piatu wis ora duwe wong tuwa. Iki pancen kudu entuk fitrah. Lo yatim lho, Pak. Heeh, aku yatim Jenengan piatu. yatim piatu. Jenengan yatim iki yatim piatu iki yatim. Aku alhamdulillah saya butuh. Ning iki ngono sing jenenge penyanyi iki tukon wedak, tukon pilis, laris, laris, laris. Iya iya. Ah. Amin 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 Oh, ngono iya. wae. Yo makarya. Iki mau saka ngene simbokku karo bojoku karo adikku. Ya. Oh wis, heeh. Ora lokak saya kebak. Wis pokoknya pokok sehat lancar ngono wae. Amin. Pokoknya ketemu sing apik-apik ngono wae ya dongane. Nek ketemu kula genah apik. Oh. Pokoknya nek nyamer ki dongane apik-apik ya kok. Nek ora ngono ya lah. Oh no. Ya nderek, ya. Sayangku sing ayu dhewe ya surut napa bakal tak usaha Ketuane joget doyo. Sing tenang. Aja Kuwatir. Sayangku ning kowe gak iso disentik. Ora bakal luput, ora bakal mungkin. Bungaku tembus tekan kayangan. Krungu swaramu, swara tangisanmu. Ayo yo. bakal cukup lautan mangsi yo
ayu dhewe ora napa bakal tak usahake Lingkarake saiki bumi kowe sing tenang aja buwate sayangku ning kowe ra iso disete ora bakal water ora bakal lupa bungaku kembang katayangan tuku suaramu suara tangisku orang bakal cukup lautan mangsi rasa ayumu kaya widodari dari saat gedene rasa sayangku Terima kasih Mas Devi. Waduh, waduh, was. Oh, wah. Ciat. Ayo, was. Waduh, kaget aku kemarin. Woi. Lah. Wah. Ayo, wah. Was. Wah. Au takut. Wah, ya. Ayo. Was. Oh. Awas. Tampak nono ya. Bojone tangga. sing kira-kira Awas, Kira-kira lho. awas. Wah. Yo. Belas. sing eling Perambanan. Tutup. Pindah barang ke semua. Iya. buka Pengalaman lagi bocah gitu.
Weh, kodok. Wes. Ayo. As. Wah. Awas. Ciak. Wah, ya. Wah. Tampanono iki tendangan tanpa bayangan. Ciak. Jetli. Wah. Main jet. Wah, iya. Wah. Waya. Yo. Ayo, pawange sing enom rawani nyandak semelang nek turun jaba bojone nesu. Woi, wakil aku le. Adalah. Mundur. Ayo rawane resikone kok. Iya. Lah. Wes. Wah. Iya. Was. Bapak netol iya mas. Wah. Woi. Iya. Woi.
Lajangan bolon. Lajangan. Wash. Wash. Waduh. Ayo, balik. Yo. Waduh. Wash. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mung marang aku sikap sen lintas rembulan jarene tresnamu kok kanggo aku. Aku kang tulus suci rampok joko malah lenjani Aku
kalambok blenjani Lilo atiku wis lilo latihan batin buta loro loro nanging aku ragu wawa mergo atiku wis kebacut tresno Oya, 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 oya. Wash. Oi, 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 oi. Yo.